swargi Bung Karno. Negara sak jagat iki ora ana nduk komplite kaya Indonesia. Negara sing duweni paham ketuhanan, kemanusiaan, persatuan, kebangsaan, musyawarah terus keadilan kuwi ya mung Indonesia. Mula aja nganti ana dasar negara liya sing tuwuh ana ing bumi Indonesia iki. Wis Pancasila ora perlu didiskusikan meneh. Ora perlu dirembug meneh. Pancasila wis rampung. Mula awake dhewe tugase njaga Pancasila. Aja nganti ana paham-paham liyane sing bakal ganti adeking Pancasila iki. Ngono, Mak. Sing kaping 2 Undang-Undang Dasar 45. Kuwi dadi babon bakuning pernatan. Peraturan wiwit sangka dhuwur nganti peraturan sing ngisor dhewe. Umpamane keputusan kepala desa. Kuwi babon bakuning hukum kuwi ana Undang-Undang Dasar 45. Nadyan to saperangan wis ana sing diamandemen. Muga-muga nggone ngrubah iki aja adoh-adoh karo cita-cita proklamasi kemerdekaan 45. Ngono. Mula Undang-Undang Dasar 45 kudu dijaga, Nduk. Sing kaping 3 Bhinneka Tunggal Ika iki negara keragaman, bentuk keragaman. Indonesia kuwi sugih basa, sugih budaya. Sugih agama. Ana pirang-pirang agama, pirang-pirang budaya, pirang-pirang pulau, pirang-pirang partai politik. Nadyan to beda topine, beda klambine ora dadi ngopo. Waton perbedaan iki bisa dadi sarana nggone njaga kuncur lan wibawane Indonesia. Ngono. Lah kowe klambimu abang ora apa-apa. Klambimu kuning ora apa-apa, klambimu putih ya ora apa-apa. Muga sing beda-beda iki iso diregem dadi siji nganggo tembung Bhinneka Tunggal Ika. Tanhana Dharma Mangruah. Sing kaping 4 Bhinneka Tunggal Ika. Wis iki harga mati. Yen ana payo-payo, ana bab-bab sing pengen ngrubuhke Indonesia, tugas awake dhewe ana ing kalangan seniman lan budayawan. Iki kudu gelem cancut gumregut jaga adeke Nuswantara. Ngono ya, Mak. Waton 4 pilar bangsa. Iki dijaga wit saka Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika lan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Waton dijaga kanthi tenanan, oh Indonesia bakal ngancik negara sing kuncaran jayeng bawana. Ngono ya, Pak. Elok tenan. Mula tugase kanca seniman jaga 4 pilar iki. Wektu iki akhir-akhir iki wis akeh nduk kegiatan sing pengen gawe ruwet, sing pengen gawe bubrah, pengen gawe giduh ana Indonesia wis werna-werna. Mula aku njaluk budaya wayang kulit sing adiluhung kaya mengkene, sing luhur kaya ngene iki. Muga dadi garda terdepan nggone ngamanake Indonesia saka kekuatan-kekuatan sing pengen ngrubuhake Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ngono ya, Mak. Wis, engko ndak wektune mentek. Mas Gareng tak aturi tindak rene. Walang kakek. Ayo, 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 Boten kita seklimati dengan paring dawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jane munggah ki kula ngaten iki malah ngendon-ngendoni wayangane Dik. Niki pun gayeng-gayenge ora umum. Niki dalange apik banget jenengan janjane mayang ping 10 seneng lho tadi. Pripun? Jenengan mayang ping 10 seneng apa, Bro? Dereng. Dian wayangane luar biasa. Dados Ping 10. berbahagialah